Wis dingkluk gek. Gulune gathuk rodo-rodo. Tangkeme ombol rajamak ngoweh terus. Bathuke sirahe nggondur ra iso nggo jagongan to kuwi. Dijejeke kei gelase ora ambruk. Iki wah sing ditulis Mas Bagong ya. Mila telanjaan. Aku sing maca. Waduh, suwe iki reng. Ama asmas. Beaba ke eng babi. Bagong. Bawa owo. Apa kuwi? Bawa. Ojo teh utureh uru. Ayo wak ketak dasmu guys. Turu. Oso ere. Sore ke aka ke iki. Tangan kaki. Embe aba apa kuwi? Mbako. Mbak. Aja uzu, asu. Ayo. Ayo, Mbak, ayo. Wis kondak-kondakan wektu aja turu sore kaki, sambunge wanci dalu. Minggir, dalu dalan, minggir. Senong watu caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut tambrak ganggeng hawita dencengan Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro Praguta aja ndadekake kaget Praguta ndak awe supaya nyaket marang Biswanegara ing Mandura dina samengko iki Patih Praguta nggih Gurawalan panambinipun ing abdipun Praguta sareng kula tambiti baranipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura sinuwun Prabu Baladewa namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk lho ngabdi ngaturaken sembah pun abdi Praguta yo tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning sun tampanana lho pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan hingga mung dadosaken kaget raos manahipun ing abdipun Praguta dene kula dipun caketaken anggenipun ngabiyantara menapa Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ngersakaken babagan tata rakiting kawula miwah projeng Mandura diweji sembahan kula menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen nulakri daning aprang sawanci wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe kepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ngabdi kepatihan pun Praguta remuk kasawurna putung semangga kabandhemna kula nek sinuwun Kakang Patih Praguta wonten timbalan ingkang ngadhawuh bab tata rakiting praja ran tata rakiting para kawula panjenengan ingsun wis percaya kelawan sira Kakang Patih Praguta ya mongapa ta sababe dene tak caketake nggone sowan ana ing projeng Mandura ana bab ing bakal tak takokake lawan Kakang Praguta babagan menapa lho
Mugi kepareng mambabarna ingkang sejati. Ingkang abdi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ulalanan. Kakang Prakuta wonten timbalan. Tembang rawat-rawat bertombok bakul sinambi wara kepatian dina samengko katon ora tentrem. Mongko bareng panjenengan ingsun utusan kelawan Wadyabala telik sandi supaya nyatakake kahanan kepatian. Jebul tinemune kepatian akeh para raja nerpati ingkang padha ngrawuhi marang kepatian. Papan lenggahing Kakang Patih Praguta. Gandeng panjenengan ingsun kuwi Nalindra. Ingsun kuwi Nalindra ingkang mangreh kabeh wewengkon negara ing Mandura. Klebu kepatian. Kuwi uga panguwasa ana ing astaning Baladewa. Mulih ento ana abang biruning kahanan kepatian, amis bajining kepatian. Tan Wurunga bakal ngembet marang asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Kakang Praguta wonten timbalan. Mula kaki matura, yen to pancen ana perkara apa? Sabab perkara kepatian dadi perkaraning Baladewa. Yen ana bab ingkang ndadekake para raja Nerpati rawuh ning kepatian. Apa ingkang dadi dak-dakane? Mula kaki matura marang panjenengan ingsun. Ingsun nedya midhangetake ing tetela. Aturing Kakang Praguta kang mangkono mengko bakal ana pangandikan ingsun supaya kahanan kepatian bali ayem tentrem aja nganti ngembet marang katentremaning praja ing Mandura. Kakang Praguta hanjrah ingkang buswita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas kandano maweh raras renaning driya babakan apa ingkang wis ingsun wedharake kalawan sira Kakang Patih Praguta. Lah kok dadi pasuryaning Kakang Praguta beda katon cawus guwayamu suntrut pasuryaning Kakang Praguta. Ana apa Kakang Praguta gage matur marang panjenengan ingsun? Nggih. Sawu-sawu kalapatanipun ingkang abdi tadhawadana sinuwun menawi kula kadak wilepat dosa menika sampun boten wonten pangapunten malih saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Mandura kapatrapana pidana menapa kemawon kula boten badhe selak. Jer sedaya menika anggen kula randhat matur dhateng ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Mandura. Babakan ingkang kepiye? Nggih. Sakataing para Nalindra, para satriya, para brahmana ingkang sami andhating kepatian menika mboten kok ateges damel risak tuwin damel geger kepatian menika babar pisan boten. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih sakataing raja Nerpati ing sami rawuh menika istunipun namung badhe kula nuwun sewu badhe amethik sekar ing nedheng ambabar Gandharum wonten ing kepatian. Lho kok aturmu sekar ing kembabar Gandharum ning kepatian apa sing mbok karepake ana wanita ing mapan kepatian. Oh inggih. Lho sapa? Lho anak kula. Atmajamu inggih pun Pragutawati. Pragutawati inggih. Kuwi le lair ya apa? Wah mangke iki ngono ae. Kula menika sampun kagungan putra, kula menika sampun gadhahi putra naminipun Pragutawati. Sampun ngantos panjenengan menika nyawang dhateng tiyang sepuhipun ingkang agal gruwal-gruwal kados mekaten menika. Menawi paduka menika nyumurupi dhateng kawontranipun anak kula menika persasan boten pitados menawi menika
turas kula menika banyu kula menika panjenengan boten pitados. Persasat bidodari tumurun ngejawantah. Kula kinten sak lumahing bumi Mandura menika boten wonten ing ayunipun ngungkuli dhateng anak kula. Waduh. Lah ming anak Pragata kok ngedapi-dapi nganti ngrawuhke pirang-pirang ratu yang padha kepengin nyedhi marang putramu. Wah. Ngopo Pragata dinjoki walang? Nggih, niku estu. Sakadhahing nalindra menika wonten ingkang sami anampi dhateng kawontenanipun anak kula tekesipun dereng saged nampi utawi katampi panglaramanipun wekasan legawa penggalipun menika ugi kathah nanging kathah ugi wonten ingkang sami mesanggrah wonten ing kepatihan sami ngentosi dhateng wangsulanipun anak kula pun Pragutawati sinten ingkang badhe katampi. Sinuwun. Malah samangke gandeng paduka sampun mangertos dhateng kawontenan menika. Kula pasrah bongkoan dhateng Gusti kula ingkang sinuwuning Mandura. Jernyatanipun kula menika gesang wonten ing sahandhap padha paduka sinuwun Prabu Mandura. Kula aturi anjeneng ebor dhateng kawontenan negari kepatihan Mandura. Papanipun ing abdipun Pragata bab tentrem lan botenipun kula borongaken dhateng paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Baladewa kula semanggaken awit kula pitados menawi namung kula kemawon sepinten bangganipun ingkang abdipun Pragata mboten saged anrenggalangi pengamuk ing nalindra sakmangke ingkang mboten katampi panglaramanipun dening anak kula pun Pragutawati Diwaji. Kagat risang kapirang rinanggul kinembet kembet dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ya si tukang ana sing tias walah dalah guku karepe dewa ora nyono babar pisan jebul kaya ngono kanan kepatihan. Nggih mila kula semanggaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun Kakang Pragata ya gandeng kepatihan ke bawah keperintah negara ing Mandura mulanya ana bobol boroting lelakon ingkang tumama ning kepatihan. Aku ingkang bakal saguh madhangake lan aku ingkang bakal bisa menehi dalan ingkang prayoga tumraping para nalindra aja nganti gawe geger kepatihan. Bareng paduka wis mengko ana panjenengan ingsun. Wah inggih ngestakaken dawuh sinuwun. Kakang Dirga Durgangsa ana dawuh apa Yayi Dirga Bismara? Yayi Prabu kowe, Yayi Prabu sapa kowe? Sampeyan nek takon kali kula Prabu Singa Pranjana. Ketake iki jenenge meh ngawur iki, Gak. Ya ora kok ya wong Prabu Singa Pranjana ya ana tenan. Munjur padake ora ana. Watune ya apa jenenge sugih kana sandhangane gumebyar. Sing mburi Yayi Prabu sapa? Mburi saka negara ing Song Miring. Aku yen nepungake aku Prabu Karta Nyono. Lagi iki ana kartanya. Aku nek anu minggo ngewa lurus wae aku. Ha iya. Piye keterangane Yai Dirga Biswara? Kakang Dirga Durgangsa dina samengko nalindra mandura ingkang bakal paring keterangan marang para raja-raja ing padha ngayunake marang putraning Patih Pragata. Bab ketampa lan ora mengko nang astaning Sanata Prabu Baladewa. Wah, lah dalah yen pancen kaya mengkono. Dinteni eneng kene. Kapan rawuh Nalindra Mandura ora iso nengahi perkara iki ora ming kepatihan yen perlu Mandura dibumangus setuju.
Yen pancen Prabu Baladewa ora iso menehi keterangan lan ora iso nengahi perkara iki ora ming kepatihan ning Mandura di bumi angus. Tok wonten dawuh. Nalindra Mandura bakal rawuh mrene menehi keterangan kalawan aku lan kadang-kadangku Nalindra ingkang padha ngayunake atmajaning Patih Pragoto. Mboten jane sampeyan niku nuwun sewu lho. Le dolan kurang adoh. Sebabe apa? Lah sebabe sampean kali kanca-kanca sampean niku nuwun sewu, kayane kok ora tau weruh wong ayu. Sak jagat niku mboten ming sagodhong kelor. Digelar niku ora ming cukup sagodhong kelor. Wong ayu gaweane sing gawe urip niku sebar lor kidul wetan kulon ora kurang. Nek ditonton saka bapakne Pragoto niku ngguneng pundi-pundi guyu kok. Napa anake kok terus dadi bocah ayu niku ora mesti nggih mboten mokal to. Nuwun sewu, mokal kelakone. Mbaya golek wong wedok liyane. Kok aku wis tau ketemu karo Pragotowati ana ing Pasumenan. Citrane ngungkuli widodari, kowe aja nyepelek karo Pragotowati. Nadyan wong tuane kuwi agal growal-growal, senengane guyu latah-latah kaya ngono. Mbane kaya wong kurang genep pikire. Ning anake wah, kowe nek weruh contoh kepruk watu ndasmu kok. Ya ora ono wong weruh. Wong weruh wong ayu kok sirahe dikepruk watu. Nek nesu ana. Sapa? Aku. Ana. Mbok wis rasa ngomong ku sing biyen-biyen. Isih apik. Sing biyen kok isih apik. Ada beberapa histori sing diomongke saiki iki isih gayeng iki ana, pirang-pirang iki ana. Oh. Ya ming tak simpen wae kok kalau masa tak bukake mbok siji biya. Lah iya. Banjur rawing nata Mandura besok kapan dinteni sawetara mbok menawa dilongkah mesti bakal rawuh ana ing alun-alun negara Mandura kene. Kahanggru sesumbar Lindo bumi kunjing Gumaludo kuntur katup Lumembak penyukang kumambang Wadadal jagat diobatu jagat pangstu kurupala jebul akeh ratu kang padha ngayunake marang atmajaning Kakang Patih Pragoto Dirga Besara wonten dawuh sinuwun kowe ingkang tak tuding minangka dadi wakil ing para nalindra susah aku dadak nyebut siji mbaka siji ndak mengko ora prayoga kedadeane iki gandeng iki mengko kriwikan bakal dadi grojokan geguyon bakal dadi tangisan yen ora iso padha meper marang mubal babaling pepinginan wekasan muja kalawan hawa nepsu merga yen to nganti mengko kowe ditampik karo Kakang Patih Pragoto utawa kowe ditampik karo Pragotowati mesti bakal ngamuk punggung ingkang bekasane bakal gawe kapitunaning para kawula sanegara Mandura luwih-luwih kawula kepatihan negara Mandura ya ngono to iya mekaten sinuwun lah aja nganti dadi dak-dakaning pasulayan saiki tak gawe sayembara sayembaranipun menapa ora usah datang angel-angel panguwasa wutuh negara Mandura kuwi Prabu Baladewa mula perkara Pragotowati ku ya gotaning Prabu Baladewa aku ingkang gawe sayembara sapa sing iso mupu sayembaraning Baladewa wenang boyong atmajaning Kakang Patih Pragoto. Wah, menawi ngaten kula aturi paring dawuh. Sayembara menapa? Menawi ngaten kula aturi paring dawuh kula kadangipun sepuh Dirga Biswara kula pun Dirga Durgangsa. Kula aturi paring dawuh. Kula pun singa pranjalma apa sapa mau lali aku. Nah, karo jenenge dhewe kok lali. Singa Pranjana. Undang-undangane Jana.
Ora ya. Ratu kok lunak ora ya. Apa kuwi? Ora santata kakehan guna tanpa guna. Sapa sing kuat junjung Kyai Alugara menang boyong Pragotawati. Semangkean Prabu Baladewa. Apa dianggep negaraku song miring ki ora ana pusaka. Pusaka ngene iki pirang-pirang didol ning pasar malam. Yen perlu tak candak tanganku tak junjung Pragotawati dadi darbeing Prabu tanpa nama Isipal. Bapak. Apa dangkep aku wong loro saben 300 rupiah. Prabu Singa Pranjana ngamung pusaka kaya niku tak anggap kaya sak babak sak traju karo pring pethuk. Ngono aku pirang-pirang. Junjung tangan kiwa mboyong Pragotawati langsung tak jujuke nang Lesmon. Wah, go bali nang negara kowe. Akeh para nalindra ingkang ora kuat junjung Kyai Alugara. Wah, sajake ora baen-baen iki Nyai Prabu. Iya, Kakang Dirgadurgangsa. Miturut penemuning Sadi piye? Apa ora prayoga yen to pusaka dijunjung wong loro? Mengko perkara Pragotawati kepiye nggone mekonah, mengko gampang sing wigati pusaka kudu iso dijunjung men iso rampung sayembaraning Prabu Baladewa. Yo, kowe karo aku bareng wae ora usah dadak dhewe-dhewe. Wah. Ayo. Ayo. Yo, ayo. Wah. Wah. Wah, edan. Kokean cacah ngrebda tanpa guna. Wah. Ora ana ingkang kuat gawa utawa mbopong Kyai Alugara. Apa dianggep wong pusaka loro saudon telu sawruban? Ndak rewangi tapa ning alas Ngargasanya pinangga kelawan Sang Budawaka pinarangan pusaka aran Kyai Alugara. Iki pusaka kadewatan dianggep pusaka sing gawe pandhe besi wae. Ratu-ratu ora poklo arep ngepek karo anake Pragota. Matur nuwun sinuwun. Isih akeh mengko ingkang bakal teka negara Mandura.
Pragoto, sawetara semene ngenteni sapa ing bakal mupu sayembareng nata Mandura. Wah inggih ngestaken dawuh monggo kula dherekaken. Yo Pragoto. Sasatarageng ulun sumembah niwangsuk muna mangadiri luwih kono sasminaning sun jagat wasisaning Ubatara Setyaki wonten timbalan. Sawetara prayoga nunggunmu ngadhep ana ngarsaning pun Kakang. Pun Kakang nedyandangu marang sowaning Kakang Udawa. Lah kok sajak kita ana wong wigati. Kula sumanggaken Kang Prabu. Purwomadya Wusana lan Purbawasa wonten asta paduka Kanjeng Kang Prabu Ndorowati. Dimas Ngarabaruciya. Kakang Udawa. Iya wonten timbalan sinun. Sumengko sowaning Kakang Patih Udawa ora kaya adat sabene sajake bakal darbiatur ing bakal siraturake kelawan panjenenganing sun Kakang Udawa. Ilangna jiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Mara gage matur marang panjenenganing sun Kakang Patih Udawa. Wale-wale menapa diweji semban kula. Inggih namung paduka ingkang saestu paring panggesangan dhateng ngabdipun Udawa. Inggih namung paduka ingkang saestu saged ambabar pepadhang tumrap manahipun ngabdipun Udawa. Lire piye dene sira Kakang Patih Udawa matur ingkang kaya mengkono. Persasat kadidene kasaputing mendung manah kula peteng dedet. Inggih krana penangisipun anak kula. Inggih menika pun Jaka Udawanta ingkang dinten sakmangke sampun kula kanthi sowan ngabyantura ngersa paduka Gusti kula ing Dwarawati. Lho, ana mari gawe apa kelawan atmajamu ingkang katone wis ndungkap dewasa inggih menika ing dadosaken sisaing manah kula. Krana sakmangke pun Udawanta sampun kepengin sanget mungkasi jejakanipun. Monggo sareng kula dangu sinten ingkang dados weting manahipun anak kula. Mboten sanes kejawi namung atmajanipun Kakang Pragoto inggih menika pun Pragotowati. Mongko nyatanipun dinten sakmangke atmajanipun Kakang Patih Pragoto nedheng dipun lamar para nalindra-nalindra 1000 negari. Tanwandi menika mangke badhe angembet dhateng nata ing Mandura. Sinipun Prabu Mandura inggih sinipun Prabu Baladewa. Inggih mekaten kula nyuwun kanthi sanget kepareng paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Bathara Kresna inggih semban kula paringa margi supados rancak anak kula anggenipun saged anyeti dhateng putri saking kepatihan Mandura menika diweji ing Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta aneng asta Udawanta wonten timbalan sinun. Apa wis madhep mantep nggonmu bakal dhaup kelawan Pragotowati? Ih, kula sampun matur dhateng tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Rama Patih Udawa. Bilih anggen kula gadhahi raos tresna menika sampun dangu lan nembe kula lairaken dhateng Kanjeng Rama Patih Udawa. Lan samangke kula kakanthi sowan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ndorowati. Udawanta wonten timbalan. Aja njujuk marang kepatihan Mandura nanging kowe njujuka marang Karang Kadempel. Luwih-luwih yen to nganti mengko kadangku Madukara Si Arjuna mapan ning Karang Kadempel matura supaya sambebantu kelawan bot repotmu nggonmu bakal kepengin dhaup karo si Pragotowati. Mekaten sinuwun. Mangke menawi Raden Janaka tuwin Raden Arjuna boten kepareng lan boten purun bebantu dhateng abdipun Udawanta. Dikanteni wong tuamu Kakang Patih Udawa tak kira Arjuna ora bakal wegah yen to mbantu kelawan bot repoting Kakang Patih Udawa. Lilana nyuwun pamit dinten sakmangke diwaji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Ndak awat-awati semodoan. Wah, wis kesiksa uripe iki. Ah wis dingkluk gek. Gulune gathuk ro dada. Tangkeme ambul raja mak ngoweh terus.
Bathuke sirahe nggo dhuwur iso nggo jagongan to kuwi. Dijejeke kei gelase ora ambruk. Cererewet. Mengar muni trewete rekoso ta. Cererewet. Tanda-tanda masuk ini. Aduh, tanda-tanda. Iki wah sing ditulis Mas Bagong nggih. Mila sesek telandaan. Aku sing maca. Waduh, suwe iki reng. Ama asmas. Beaba ke eng babi. Bagong. Bawa owo. Apa kuwi? Bawa. Ojo. Teh utureh uru. Ayo, wak kretak dasmu kae. Turu. Oso ere. Sore. Ke aka ke iki. Tangan, kaki. Embe aba ek. Apa kuwi? Mbako, mbak. Uzu. Asu. Ayo, Mbak Ayu. Wis ngondak-kondakan wektu aja turu sore kaki, sambunge wanci ndalu. Oh, saka sapa gong di eja. Apa ek. Bapek. Iya. Teutu imi ya aya an ono. Ayo plesetno, nek wani plesetno, ayo. Plesetno. Bapak Tumiyono. Kok pas ya pas nek kuwi mbangane ra dikeki ya. Yo. Nggih, baten iki gantos nggih. Ganti. Kuwi ora ana sing njaluk kuwi mau. Jenengan wau sing Eling-eling, tak enggahke. Oh. Gedhange mentah. Waduh. Tunggale sesuk. Edan. Ya wis ora apa-apa. Sinden panu buah sak keranjang. Iya. Wiyaga. Wiyaga ki pancen anu kok Mas. Ora ngekeki aku wis nganu apa jenenge iki nglenggono. Oh. Ora ngekeki apa-apa aku ngleng. Donga pangestune kanca-kanca ki luwih dari segalanya. Iya. Oh nyatane ya piye? Aku nang ruang ICC yuwe kanca-kanca turu nang kebon. Oh. Mergo ya do ndongake kowe nang ora nglungani ngomah. Lah iya. Alasan. Ning nggo alasan. Luwih becik turu kebon bangane turu ngomah bunek. Ah iya. Ketok kok wong-wongane. Ah iya. Mula tenan aku wis sehat, Mbak mimpin Mbak Apri, alhamdulillah dongamu wis kembali dadi kemarin itu hanya salah diagnosa. Oh. Salah dikira aku ndek penyakit jantung ternyata ora, resik jantungku. Iya. Ning aku ya terus eling bahwa kesehatan itu mahal tenan, Tru. Heeh. Mula aku saiki ora udut. Kowe ngerti kebul apa? Pas aku mayang iki. Ayo nyatane balbul. Cangkeme mburiku. Iki ora udut iki, ngliwet iki. Dadi lambene wondoke nek ditumpangi ketel nom. Omong kesehatan ki penting, lerenono ledo. Merokok iya. Alon-alon rasa perlu leren sek ki aja. Anu kok aku ora udut seminggu wae rasane wis kaya ngono. Lho, udut ning tak jami saiki. Oh, 2 jam pisan. Oh, 2 jam pisan. Heeh, tak hitung saka esuk tangi turu jam 8, nek jam 8 aku udut berarti engko jam udut meneh jam 10. Nek jam 10 aku udut meneh aku engko jam 12. Dadi sedina iki paling ming 6 lencer. Biasane setengah dina iki 2 bungkus. Weh. Iki kejaba sehat ngirit. Heeh. Aku ora udut seminggu wae
iso tuku TV 14. TV 14 ini matamu wis ra weruh. Arep tak nggo tak lilang-liling. Oh. Dadi aku nek ndelok berita, heeh. Aku nek ndelok berita nek mangkel karo sik nyiarke TV-ne tak walik. Men wonge gejegluk. Wis nek jak rokone. Tenan kuwi. Asli. Kosike Tomer. Udu Semar. Siapa? Togok Udu. Semar iki adine Togok Udu Semar Togok. Ndara Janaka. Serius lho. Waduh, gayamu lah tenan. Lenggah sing apik. Wah. Ya ora ngomong-ngomong Petruk iki ngawur. Lah iki pemadam kebakaran. Nyemprot dasmu. Bapakne kok dilokke pemadam kebakaran ora. Den pripun iki tekan ngendi? Tekan ngendi, Reng? Ampuh. Tekan ngendi to, Embuh? Gong tekan ngendi, Gong? Mulane iki diajar maca. Kae, alas ki ana tulisane. A-L-A-S alas. Oh. Alas ga-gawa awa kawat, gawat. Ka-ka il-iliwa awat. Il-iliwa awat. 2. Apa ya, Truk? Kaliwat-liwat. Ngisore ba-aba ha-ha ayah buaya. Aduh. Bahaya. Ba-abanya banyak. Bebek. Kayak maksudnya banyak hewan buas. Alas ngendi? Alas gawat keliwat-liwat. Lah iya. Jenenge. Duh, sik tak kenalan. Wah, kae suwe kae kok. Ayo iso bubar jam 12 tenan cak. Mboten nonton jenenge meng gawat keliwat-liwat. Ana tambane ora. Coba. Wong iwi ngeingit wingit. Keakak apa te ite. Wingit kepatil-patil. Kepati-pati. Gawat keliwat-liwat. Wingit kepati-pati. Asa te utu omo ora. Sate padha mara. Udu. Asa te utu omo ora. Satu mara satu mati mesti kae terus. Satu mara satu mati satu hidup. Kae ngisor kae isih ana tulisane. Wah, Andara Janaka kowe ya seneng kok ya. Mulane kok. Iki nang gegere bapak. Ora ketok. Sorry, Pak. Sendi waduh cilik banget ya, Tru. Nyilih kacamatane, Pak. Kacamataku ki kacamata plus. Berarti kudu priksa iki nek plus. Ora kacamata sing didelok ki marai cilik malah. Ayo kacamata modern kok ya. Kersane ajeng teng pundi to, Ndara? Miat langening kalanggiwan. Gelar bandan moncar saasada utuh. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang anak isi. Kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga upuk kerupuk.
katrenjo praptaning patih Udawa miwah sang Udawa entah kagiat sang Arjuna wae. Mareka den prayitna semuriris. Mareka den prayitna semuriris eka balik. Titiyane Gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Pati Udawa. Gawe kaget inggih Raden kula ingkang upaya dhateng jengandika Raden Arjuna. Apa sababe dening nganti sumusul ning tengahing alas? Wale-wale menapa? Kula pasrah pejagesang kula sarana kula pasrahaken anak kula pun Udawanta. Ingkang sayektos kepengin sanget kelamban daup asta lumiat mengku garwa inggih menika atmajanipun Kakang Pati Praguta pun Pragutawati. Raden mongko nyatanipun menika sampun ngembet kaliyan kawontenanipun alinduring manduring inggih menika sinuwun Baladewa. Pawarta ingkang sampun sumebar bilih sakmangke sinten ingkang saged mupu sayembaranipun Prabu Baladewa inggih ing menika nggih badhe amboyong dhateng pun Pragutawati. Mila kula nyuwun tulung dhateng Paduka Raden Arjuna kepareng mbebantu dhateng anak kula Raden. Molat mara Sang Arjuna esmanya. Esmanya kang kamanungsanira Udawanta iwunten dawuh Raden. Ora susah malang ati. Aja tida-tida rasamu. Yen wani ya wani, yen ora ya ora. Ayo mara kaget awat-awati budhal marang alun-alun negara ing Mandura. Aku percaya yen to pancen Pragutawati kuwi dadi jodho dhaupe ngatmajaning Kakang Udawa ya sira Jaka Udawanta. Ora bakal kurang jalaran nggone bakal dadi lantaran kasembadan panjang kamu. Oh. Wis marambah makaping-aping akeh para raja Narpati ingkang nyoba kepengin mupu sayembaraning nata Mandura ewadene kabeh gagar wigar tanantuk karya. Alah iya lho pitados. Jur nyatanipun Yai Nenggala menika sanes pusaka baen-baen boten sedang satengah titah saged anjunjung dhateng pusaka Nenggala menika. Ya mung saka pangiraku ra mung tekan semene. Mesti isih akeh para raja Narpati kepengin ngayunake lawan atmajamu Pragutawati. Dinteni sawetara dalah kae ranta-ranta sapa ae. Kula sowan ingkang sowan wa Lesmana inggih nandhang cara manten ana wigati apa? Mangke nek nyandhang linmas nggih wagu. Lah ya kok nyandhang cara pinanganten iki wigatine apa? Kabar ingkang sampun sumebar tembang rawat-rawat diretampa pakul sinambi wara pamarta binandunging Karna. Atmajanipun Siwapati Pragata namipun Pragutawati kasulistyaning warni luar biasa. Mila kula kepengin mengku garwa dhateng pun Pragutawati. Nanging jebul Siwa Mandura ngawontenaken sayembara cerdas cermat
Dudu sayembara cerdas cermat. Kuwi dudu ya ngger Lesmana. Oh, sanes udu. Cepet-cepetan jawab. Tet. Regu Asaka Klompen Capir. Ah biyen. Kuwi jaman golek pasaran kuwi. Biyen ape niku? Sayembaranipun menapa, Wok? Wok piye? Wok, nggih. Iki apa? Telo dasmu kuwi. Pusaka Kyai Alugara. Lah dalah, mula kok murup pucuke. Pucuke kok iso murup nggih, Yang? Iya. Pucuke iso meling-meling. Nandhake nek pusaka ampuh kegila-gila. Panjen kepara nyata. Wis ngerti kondange Alugara. Sampun. Pusakane Pak Mandura pira cacahe? Kalih. 1. Alugara. 2. Kyai Nenggala. Paringane sapa? Nun. Paringane sapa? Sang Hyang Bathara Brahma. Lah dalah, cah bagus tenan, cah pinter tenan. Ngerti marang sejarah, syukur. Yen to pancen kowe ngerti karo sejarah Alugara yo, iki Alugara junjungan. Alugara junjungan, kowe iso njunjung Alugara, kowe mboyong Pragutawati. Ora iso njunjung Alugara, bali. Nggih, Raden. Menika syarat serananipun. Pripun, Yang? Nek cara aku wis tekan kene njajal ketrimaning urip. Nyuwun pangapunten paripaksa kula nyobi nggih, Wok. Cobanen. Cah ora pengalaman. Lah wong tangane lunyu, lembetot keseron, malah mrucut gontal. Ayo diusar-usari apa men to. Seret ngono lho. Tangane kemringet kok mbetot Kyai Alugara. Ngono ya kejengkang tenan. Kontal wonge. Ayo. Mangkahangro sesumbar lindho bumi gonjing kumaludha kuntur ketup. Wah, Kakang Udawa. Iya, kula ingkang sowan sinuwun. Lah iki sapa noman bagus sing ngarepamu? Mugi andhatosna ing kawuningan menika anak kula pun Joko Udawanta. Lho lah dalah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngkara. Yen ngono pancen wis watara suwe. Aku ora sowan marang kepatihan Widara Kandhang ketitik nganti Kakang Udawa duwe putra semene gedine wae aku ora ngerti. Wah ya syukur Kakang Udawa yen to pancen kaya mengkono. Aku melu seneng, aku melu bunga. Iya. Matur sembah sewu nuwun sinuwun. Lah wigatine nderek mupu sayembara. Oh lah dalah. Praguta wonten dawuh. Anake Kakang Udawa ya mupu sayembara. Wah, lah dongake kelakon ya Di. Kowe karaku bebesanan. Nglumpukke balung pisah ngraketke daging sing renggang. Aja nganti pisah malah syukur. Nek tak pepuji muga-muga anakmu sapa iki? Joko sapa? Joko Udawanta Kakang Praguta. Joko Udawanta iki iso judhu karo Pragutawati. Ya minta jaluk kaya ngono. 1 pengangkahku pancen kaya ngono, angka 2 muga-muga
sarana isana ingkang mupu sayembara iki isa nyirep marang kahanan kepatihan lan negara Mandura. Menawa dipun parengaken kula anyobi sinuwun Mandura. Ya, maragake cobanen. Nanging aja serik rasamu, aja nganti kogel kagelan pikirmu. Yen to kowe ora kuat tegese kowe kudu ngalah. Kowe ora mboyong Pragotawati. Lho niki ngestaken jauh sinuwun. Sigra cancut Taliwondo sang Jaka Udawanta. Nalika semanten mandeng wujuding Kyai Alugara. Ingkang sakathahing para nalindra datan kuwawan junjung pusaka Mandura parandening mangke. Kaya ketrima gesanging sang Jaka Udawanta. Duwe cinandak asta tengen. Kyai Alugara den junjung persasat kaya ngumbulke kapuk kaget nata Mandura Prabu Baladewa. Tobat. Wah. Waduh Kakang Udawa ora ngira babar pisan aku jebul. Semono kekuatane anakmu. Kula piyambak malah mboten mangertos bilih anak kula katampi anggenipun mupu sayembara sinuwun. Waduh ketitik akeh nalindra ingkang rawa birawa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ewa dening junjung Kyai Alugara ora kuwawa. Lah kok dadi mung nuwun sewu ora kok jeneng ngemingke kalanat majamu ning iki ora kanyono-nyono to. Mula tembungan Girilusi jalmutan kena kinira. Pragota, anakmu kecekel polisi. Hei kowe. Ana ratu rung rampung ngomongan kok disambung. Kula niku kaget. Maksudipun anak kula kecekel sinten? Lho anakmu dipek karo Jaka Udawanta iki anake Kakang Udawa. Wah, yen ngono padha-padha sedulur ya. Yai Prabu Kresna, mula ingkang tansah tutuwuntap lampahipun Jaka Udawanta Prabu. Wah, syukur-syukur. Ya ora memper. Wong dasare mbok tutke. Mula ora aneh yen to kesawapan kekuatane Yai Prabu Ndarawati. Ih, matur sembah nuwun. Lan aku uga ngaturake panuwun lan Yai Prabu. Dene wis tanggap kelawan sasmita negara Mandura merga saka anake Pragota, ya ki Pragotawati nganti geger akeh para raja Nerpati. Nanging bareng ana ingkang mupu sayembara njunjung Kyai Alugara wekasan akehing para nalindra padha bali marang negarane dhewe-dhewe. Ing mekaten Koko Prabu namung nderek mangayu bagya. Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun. Aku melu seneng melu bungah. Ya muga-muga Jaka Udawanta dadi kekuatan negara Ndarawati yen perlu mengko bakal tak paringi pangkat yen ora bintara ya tamtama minangka prajurit negara Ndarawati. Oh iya, ngestaken dawuh sinuwun matur sembah nuwun. Niki samboten-botenipun kajengipun lenggah wonten ing kepatihan rumpi yen sinuwun wong nyatanipun menika badhe kula dhawuhaken lan anak kula pun Pragotawati. Aku melu mangayu baga Kakang Pragota. Ya, sesanti jaya-jaya Wijayati niring sambikala sak kabeh ya Kresna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.